Manuk manyar miber ngidul saka Deolauwe Poto. Mantan anyar pengin kumpul bareng kumpul ambene ceplok. Wayahe turu isor. Sego jagung pelas iwak putih wong sing ngedong pantes dadi bupati. Pinarak ingkang sekeca mirengaken kidungan kula. Kanthi nyebut bismillah kula miwiti ngedong menawi wonten salah pangapura ingkang agung. Urip nang donya pira suwene diibaratno mampir ngombe mula karo kanca tangga lan dulure aja sok ngrasani ngabekti marang pangeran kanthi becik karo kancane uga karo tanggane karo tanggane pancen gampang dadi wong Islam tapi kudu nganggo iman nindake poso nindake zakat uga ora lali nindake salat tansah ngugemi